sesarengan kalian Putra Birawa Jawa Timur Indonesia. Yo lolo oe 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 o Ya Putra Birawa. Ois. Bending ungkem tengara budaling wadya meneker gemuruh campur warsanane ketebuking lampah pucung lan si panggono serta bergong beri seling lan terompet umyuk mawurahan katyong beleh angkasa. Ayo kir sira padha sing ati-ati anggone jejogetan sesarengan kalian Putra Birawa wonten dalu menika. Bapak Ponijo. Bending ngongkong tengara budaling wadya menekir gemuruh campur warsanane ketebuking lampah pucung satu tanggapo tambur gamberi seling lan terompet umyuk mawurahan kabyang belang kosong. Yuk. Oh, sing hati-hati lho le. Ye jo. So. Ayo le. Yo. Ayo. Yo. Ayo. Yuk. Jos. Yo.
tansah nyanding Kanca-kanca sesuk prei sesuk prei sesuk prei bali aja ngarani ati Putra Birawa Yuk. Yuk Yuk. aku Yuk. iki nggone Yuk. tresno Yuk. ning nyatane sira Yuk. ngarani Yuk. ati Yuk. ati Yuk. Yuk. atu Yuk. wis ra Yuk. bisa ditambahi privat iki wis ra bisa tak gedepi yen kau weruh siramu gandeng dheweke andom tresno umbar nafsune asmara lali aku yen nyandeng wanita liya Eling marang keluarga tansah Putra Birawa Panggah penting morning oh yes so ayo yo Putra Birawa Putra Birawa Putra Birawa Hae Hoa Hae Jos jos Bak bak Hao Oh Op op
Oh iya. Ah, jaluk apa kowe? Ayo, jaluk ketaki, pop es jus. Oleh gambo iki karo lutu iki apik iki. Nuwun lek aku lek gambo Pak Wagirah iki. Ayo, kene. Jaluk apa? Jus jeruk. Ayo. Wah. Aku njaluk koko sing dupa. Mah, ora enak. Ora enak. Hae. Hoa. O. Jos. Jos. Ora apa-apa. Ya. Disangkas ngono. Sing sijine ning wetan kok geblake ngono nggone kae. Wah, ah. Yo, awas kletik nang pojokan. Yuk. Orok. Ya kono enak beras kencur ae. Iki lek dijalik ngombe sing jalik pirun ning kene sing putih kae. Ayo lo. Pecotke maneh. Aku terno bali. Ah. Oh. Wah. Aduh yo. Kandhane kok iki kok wareg mangan kembang. Yo.